Lingipun Bendara Prabu Bathara Kresna Dalah Prabu Puntadewa punika ingkang menang bikak wujuding Bokor Kencana kedah panjenengan dadi sing menang buka wujuding Bokor Kencana kudu aku iki sinuwun sepet-sepet sawune mentah tak empet-empet tambah suwe tambah gak betah kepingin tak buka kepingin tak buka jam piro iki jam 3 wayahe buka iki yen mangkono tak buka Bokor Kencana iki acarita Bokor Kencana ingkang sampun dileboting Begawan Kapyara Anggila Kencana Anoman dipun bikak kaliyan Prabu Dasakumara saknalika Anoman jumubrul saking lebeting Bokor Kencana dadosaken gegering prawat ya Allah Kacarita Prabu Dasakumara kacandhak Anoman tiba Bantala wigar sukmane Prabu Dasamuka Dosaku padaku ugat sak ndulita mel-mele ayo mini permoni aja ganggu marang momong aku Pandhawa gak balik nang kahyangan Setra Gandamayu tak entuti sing gedhe